wabarakatuh. Kula Muhammad Rizky Alzidan saking kelas 12 MIPA Tunggal nomor absen 25. Kula ajeng nampilke karya geguritan kula ingkang judul Pahlawan. Pahlawanku, sungguh gedhe jasamu, ngorbanake ragamu, semono gedhe baktimu marang Indonesiaku. Pahlawanku ingkang tulus marang Ibu Pertiwi, ingkang tulus marang rakyat, iso kanggo contoh generasi saiki. Muga Gusti paring nugraha. Amung siji pangarepku, ingkang sedaya berkah ning akhirat. Matur suwun sampun ngirengake karya geguritan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.